Lah, Mas Joko biyen wis ngalami ngono kok, wis tak kayak wis tak takoki. Padahal lagi bukaan loh, Pak. Mas Joko biyen kan. Saya tahu itu, makanya saya tanyain Mas Joko kan gitu. Saya tahu kadarnya itu, saya tahu gitu. Di mana sampai di mana saya tahu. Yang alam-alam niku. Oke. Saya tepat, pasti akan tepat. Menunjuk Mas Joko waktu itu pasti saya sudah tepat, sudah tahu saya gitu. Dan ketika saya tanyain pasti akan bisa menjawab dia. Karena dia saya tahu. Ngalamin. Nggih, saya tahu bahwa bersama-sama di perjalanan. Kula nate kalih Pak Yai. Kula mau kok teng griyane disalap teng griyane jenengan, Pak Yai. Nah, yogane jenengan klambinan batik rontok coklat. Badhe terus mriki, nah kok lemune ngene, biyen kuru. Nggih, itu saya diperjalankan di situ. Bukan kok saya berniat melihat di sana, bukan. Tapi saya niat saya itu mening kalih Pak Yai. Tapi kok kula disalap teng mriko, Pak Yai. Akhirnya kasus nyatane nggih saestu ngono. Nggih, nah kasus kan jarak berapa bulan? Ngoten niku. Jarak berapa bulan iki Mas Dani niku mriki. Mriki. Lho, kok lemu ngene iki anu kok kuru wis aku kula ngoten. Tibake badhe rabi, ternyata lemu awake. Itu saya diperjalankan. Nggih. Gitu, iya. Gitu. Oh, ngoten. Nggih. Pakai baju batik coklat. Ngoten. Nggih. Lho, kok disalam mriko. Bukan kok saya ke sana, Bu. Maksudnya nyengojo, Mas. Lah nggih mboten ngoten. Tapi wujud kalam. Oh, Kang Cahyo rong omah. Urung omah. Wujud kalam, Pak, itu. Wujud kalam ya itu yang Asli. di yang asli, yang di itu, bukan yang ber, yang me. Ini saya karepku ngakon-akon ya. Ini karepku. Sekarang proses meditasi. Ya. Proses meditasi itu kita jangan sampai salah dari paugeran kan gitu. Anane gini Gerak. Nah, gerak itu sebenarnya pencarian. Saudara sejati kita mengajari kita mencari bagaimana lurus nafas kita. Kita menemukan sebuah iya, sebuah apa ya? Sebuah susoh. Nah, susoh itu pusate. Ragane iki bener-bener pas kan gitu. Jadi bener-bener pas. Ana angin iki ana susohe. Nah, susohe iki pas. Trep kan. Nah, nek wis trep mlebu sira marang nah, nang kalbu kan gitu. Jadi jangan disalahkan proses itu. Ngoten. Ngoten. Puncak daripada spiritual jangan sampai kita lepas dari zat itu. Nek istilahnya kan Jadi beriringan. nggih, istilahnya di saat Allahu nurul ala nurin niku lho. Itu merasakan cahaya di atas Iya, cahaya. itu dirasakan bahwa ada cahaya di atas kita sehingga kita nggak senantiasa iki lo aku, iki lo Di aku. saat nopo kita jangan puncak daripada tidak sombongnya kita itu di situ itu. Kita merasakan, Pak, ada energi di atas kita. Di saat napa semedi niku tanda-tandane napa cahaya di atas cahaya niku apakah ya seperti cahaya sungguhan? Nggak bisa, Pak, nggak bisa diomongkan itu. Itu wujud rasa, wujud penyaksian. Jadi sing dimaksud cahaya di atas cahaya niku asline kan rasa. Penyaksian pokoknya pasaksen sasaidan. Oh, ngoten. Nggih, sasaidan. Cahaya itu bisa berwujud cahaya, juga bisa berwujud yang menerangi. Nggih. Yang menerangi kan bukan hanya cahaya saja, Pak. Nggih. Kan ngoten. Tapi wonten istilah niku sing wujud tenanan niku nek ngarani tiyang Jawa niku sak mrica jinumput niku nggih suatu ketika saja ditunjukkan. Itu enggak tiap orang bisa ditunjukkan, Pak Yai. Nggih, sing sak mrica jinumput nek ngarani Sang Pranajati. Nah, itu hanya suatu ketika saja. Cara nu hadiah. Saya saja baru sekali. Hadiah hitungannya. Iya, hadiah. Saya aja hanya baru sekali. Yang namanya dat itu saya aja hanya baru sekali. Dan saya nggak kepingin lagi. Ya terserah. Gitu. Baru sekali. Jadi saya. tergantung nek maringi ngoten nggih. Jadi untuk suatu ketika sebagai pembuktian itu memang ada itu. Nggih, kula blak-blakan mawon. Memang ada Sang Pranajati ya niku sing nek ngarani Mbah Nurullah, Mbah Nur Muhammad niku, Pak Yai, duka nggih pun. Nggih. Sapa jare? Lah, apa? Mboten ngertos kula ngerti nggih. Nah, tapi dia basa Jawa kan Sang Pranajati ngono wae. Nah, tapi nggak bisa dibayangkan itu, Mas, ya. Dan nggak bisa diminta. Nggak bisa. Hanya Itu kan wujud hadiah. Anugerah. Hadiah niku. Hadiah. Iya. Pertanyaan sing akeh. Kasih pertanyaan itu. Tadi sih pertanyaan. Itu nanti berkembang, Mas. Itu juga ada pengembangan juga banyak. Cahaya-cahaya Nurullah banyak sekali. Kadang kita itu di sana ada cahaya, kadang bisa berwujud macam-macam pokoknya. Itu pengembangan. Walaupun di saat mboten melek semedi. Melek, iya. Kok banyak macam-macam, nggak bisa diomongkan itu. Ini wujudnya cahaya loh. Nggih. Nggih, saged. Macam-macam. Lah iya. Wis teko kono. Apa jare sing nekak? Mulane piye ya ngono kuwi bisa dinyatakan. Nggih. Tapi bukan kita yang menyatakan ya, hanya semata-mata suatu ketika dikasih aja. Ki soalnya sing rada kritis iki Mas Dani iki mau kritis Mas Dani. Nggih. Apa Mas? Itu tergantung pengalaman. Iya. Apa Mas Dani ini gak berasane pas ngono bahaya. Ngomongnya ben lancar ya ana kopine. Kopine. Ngene. Cara Mas Dani. Kok kadung digawe gak diombe. Di program Mas Joko, di Pak Yai, di program latihannya tiap berapa minggu sekali gitu. Nanti ayo saatnya Panembah Rasa, ayo saatnya Panembah Sukmo Sejati, Panembah Rogo. Program. Jadi nggak silih gince, Mas. Di program. Nggih, wong kula mawon teng mriki nggih program to, Mas. Ayo saiki Manembah Rasa. Ya wis, nek Manembah Rasa ya Manembah Rasa, aja Manembah Cipta, kan gitu. Jadi kok sak frekuensi. Manembah Raga ya ngono ya geter ya pangandikan iku nek ana nggone situasine. Nek Manembah sing Sukmo Sejati nggih geleng niku. Nek termasuk kaya misalnya ketemu bangsa-bangsa sing menakutkan niku pengertiane napa? Kan ketemu kata-katane jenengan. Nggih, ketemu. Nah, nek dipertemukan. Wis benten malih, Pak. Maksud di saat mimpi ngoten niku lho nggih. Nggih. Misalnya kula mimpi terus no ningali wajah sing menakutkan niku napa niku maknane mimpi Niku kan bukan bertemu jenengan, niku kan mimpi, Pak. Nggih. Nah, mimpi itu bukan bertemu. Mimpi Dipertemukan. Mimpi itu perjalanan, Pak. Perjalanan. Perjalanan mimpi itu. Itu pasti aman-aman aja jenengan. Oh, jenengan mboten sengaja ya, jenengan tilem ya. Mboten maksudnya sing makna sing Oh, ngoten niku tergantung permasalahannya, Oh, Pak. ngoten nggih. Tergantung jenis-jenis mimpinya. Oh. Nggih. Sing penting kula nek dijelaskan teng mriki sita-sita nggih mboten cekap wektale, Pak. Tapi lek kados ngoten nolak ngoten niku ya napa? Pripun? Kula kan kayak ten ngene, oh demokno iki, tapi kula cuma kula delok ngoten tok. Tapi kula langsung nak tempat iki. Dadi koyo ana wong mboten ngreken ngoten. Niku sing sae. Nah, niku berarti pribadi jenengan pun sae. Berarti jenengan pun kukuh. Iya. Kukuh niku napa? Kukuh kokoh. Wis kokoh sana. Nah, niku nek mboten kokoh nggih seneng banget. Gak gampang. Nggih, Pak Yai, nggih. Kula ning omongan kiai ngoten lho. Nggih, wis kokoh. Kon ketemu apa wae? Nah, wis kokoh lho. Iku wis delok tok lewat ono tok. Lah bahasa itu tuh saya Sama pegang seperti gitu. kita ke kota. Saya pegang. Jadi Kita ke kota itu kan hanya sebuah perjalanan-perjalanan yang harus kita lewati, bukan kita nikmati. Ya, dari dinikmati yo kapan teko kotane. Perjalanan yang kita lewati, yang kita nikmati, yang kita tujuan. Bukan tujuan yang kita lihat. Nah, kok nek nang kono lagi iso cerita, aku gak mau ketemu ngene, ketemu ngene. Nang aku mau arep nang Mas sampean nang kene mau lho. Nang kono ketemu ini. Bukan saat itu kita berpikir menikmati, tapi setelah itu baru kita, oh, aku mau didekekno kene, didekekno kene. Kan ngoten to, Mas. Dilihatkan, dilihatkan, disaksikan, disaksikan. Ngono lho. Soalnya dua pengalaman itu beda ngoten lho. Tatkala kula dadekaken kan pertama niku kata tiyang niku coba aku tak mandek sih. Niku tenangi niku memang tenang. Seneng-seneng. Akhirnya benten nek sing kula napa jenenge gak kula lagi. Nggih. Niku mbulet. Dadi Mbulet. kok mbulet, kok balik meneh, balik kok niku balik meneh. Iya. Duh, balik meneh. Wis akhirnya kula tinggal. Wingi kula kok mboten kula reken tak tinggal apa ngono maneh balik maneh. Itu kan niku wis balik maneh. Apa sing bener iki sing gak direk. Tapi lek direken niku kok tetep berpegangan kali yang maneh ae ngoten lho. Terus wis gak, wis tetep gak, wis bapak gak reken ae, terus yo bolak-balik wis karepe ya wis. Ini kula tetep ngene wis gak tak reken. Lah niku napa? Kok balik meneh. Dadi kasarane wong munggah medun maneh. Ruwet maneh ngoten lho. Apa niku memang kasarane ngomong wis kok lek tak gawe ngene ya apa? Wah, kaya napa ngoten lho. Dae mawon. Oh, dae mawon. Dae mawon. Kuncinya kan di situ. Iya kan? Kan kanggo nek sampean kanggo menjaga ruwete niku teguhlah pada nafasnya. Nggih, keluar masuk nafas. Nek jenengan ngoten. Nek kula kan apa anane mergi niku kula niku. Nek sampean sik rumangsa duwe ruwet, nafas mana, keluar masuk nafas. Teguh pada nafas. Kaget. Bisa itu. Tapi nggak mesti kok, Mas, mesti dekek nang ngene alam-alam nggak mesti kok. Nggak mesti. Nggih. Ora kok terus ngono kok. Gitu Pak ya iki. Cuman gini lho, tatkala di ngoten kula mlengos ngoten iku gak suwi ngoten lho, balik nang mana rek. Kok ane pedhot ngoten lho. Duh, pedhot rek. Itu untuk menjaga pakai keluar masuk nafas. Daim aja. Pakai daim. Akhirnya kula rasa apa ta iki? Diajari Pak ya iki. Kon lek tak gawe ngene, maksudnya ngeten. Daim. Wis tak ngenekno terus ae bapak kon sampai ah ta lek gak ngono kon milih. Ha niku kula bingung ya, aduh ya apa Soalnya ya. ini pun nang alam kemanusiaan. Alam manusia. Nek sampean bingung, enak menikmati nafas saja. Engko lak sut ngono lah. Ngoten. Ini cerita pengalaman. Nggih. Ah, di akhir-akhir nih mungkin di satu bulan atau 2 bulan lah dan itu secara otomatis matrap dewe. Matrap dewe itu dalam artian saya nih kayak gini gini nih tapi kok ngerasa matrap dewe berat berat, bahkan di saat pas sepeda motoran apa matrap dewe. Nah, itu memang dari dalam diri kita atau sesuatu yang lain, soalnya nggak diminta gitu. Tapi ya lurus lurus aja gitu. Itulah namanya susu angin, Mas. Jadi susu angin gak ditemuno pas medi tok. Tapi ya pas sepeda motoran, pas apa. Anugerah, Mas. Jadi bukan karena pikirnya sampean, tapi karena anugerah-anugerah yang diberikan. Istilah iki nggono bonus-bonus no, Mas. Sampean ku dibimbing langsung oleh Tuhan kuwi san iki. Wis gak sapa-sapa, Mas. Iku sampean wis dibimbing dhewe mbek Gusti, Mas. Wis dibimbing, diterpno, diterpno, bimbing langsung. Hadis qudsi. Jadi anugerah Allah itu melebihi apa yang kita sangka. Kan ngono. Wong kita pelaku spiritual kok. Kita berpikir 10, Allah bisa 1000 kok. Nggih. Ya ngono kuwi, Mas, wujud-wujude. Gak mau ngono tok, kadang ya kena nggone kejadian kehidupan kita. Ngono kadang ya mengalami. Terus di 4 hari yang lalu niki yang paling mengena niku kula niki perasaan mawon, mungkin nggih napa ngoten. Tapi kula merasa niku pun ah iki selemas. Lemes gak karu-karuan pun wis. Koyo api kehidupan iki entek. Kate matek ngono. Wis matek yo wis. Tapi manten niku nggih kula niku posisi mantuk. Sepedaan wis apa iki gak kena apa-apa di obano ya kayak sapa nyekel setir tok. Terus akhirnya nggih pun lah Gusti nek matek ya wis. Lah manten niku Anugerah meracau. Iya, anugerah datang. Saya tahu. Aku pengen urip, aku pengen urip, urip, urip. Manten niku wasilah terjenengan niku. Pak, terus guru-guru liyane. Aku pengen urip. Yo. Kon urip teko aku urip teko kon. Jadi balik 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 ngoten. Masuk Mas. Sampai mantuk ngoten. Iya kuwi sing masuk yang Mantuk niku akhirnya dari rumah niku lho, kula iku merasa urip maneh. Iya. Urip keluru rek. Padahal gak mau ngene. Nggih, wis, Saiki ngene. Lemes ngoten. Iya. Ambekan iku wis ngoten niku. Iya. Yes kuwi iya. Masuk kuwi. Ngono kuwi ya akeh ngalami seperti sampean ini. Jadi titik kulminasi sebuah keputusasaan, sebuah daya hidup yang hilang itu sampai kita menuju zero hasilnya. Jenenge kan zero. Nah, zero action, nol itu anugerah datang. Nah, anugerah datang itu membalikkan kita 180 derajat. Jadi pelaku spiritual itu nek wong umum iku nek duwe keinginan gantungkanlah cita-citamu. Nah, gitu. Tapi nek pelaku spiritual zero kan, nol kan. Akan jadi ketika ini nggih, ketika dibagi dengan nol gitu. Jadi ketika 1 dibagi dengan 0 sama 1000 dibagi dengan 0, hasilnya adalah tak terhingga. Tak terhingga. Tak terhingga. Kan gitu. Jadi ketika kita kembalikan, kita bandingkan dengan 0 terus Mas Dhani wau, maka akan sebuah keajaiban lah istilahnya. Anugerah lah. Nggak tahu wujudnya. 1 dibanding dengan 0 sama dengan 1000 dibanding dengan 0. Tugas kita bagaimana? Yang nolkan itu tuh Pak Yanto. Nggih, nggih. Nggih. Sudahkah kan gitu. Niku. Terus setunggal malih niku rasanya ngimpi tapi mboten ngimpi. Nggih. Niku enten Layap luyup ngaluyup jenenge iki. Enten bak titike niku enten inggil mudhun terus metu malih. Tentang bak niku wale terus mudhun balik malih. Ngoten terus Bu. Niku. Perlu menata pondasi. Nggih, mantun niku setelah niku guru bijaknya medal kabeh. Apa muter ngeten iki. Nggih. Ketika pondasinya sudah ditata, maka semuanya akan masuk, akan terbangun. Setunggal sing mboten wonten alif. Nggih, karena sebelum ba kan gitu. Kan sebelum ba alif. Jadi alifnya siapa kan gitu kan. Iya. Iya kan? Alifnya nggak bisa dijangkau loh dengan kita. Karena yang memberi kok. Monggo, Bu. Mari kula, Kong. Nggih.